Wa syafaatu ta syafa'at iku syafa'atani ono rena loro. Dadi syafaati ono rena loro. Syafa'atun manfiatun yaiku rupane siji syafa'at sing tertiadakan, ternafikan, gak oleh. Wa syafa'atun musbatatun lan syafa'at sing ditetap nosari'at, yani oh, oleh. Lho mulane iso bedakno engko kita iku Yo oleh sampean muni ngono iku, muni Aku teko ning nggone Mbah Walimono Allah, ben syafaat. Shafa, iku yo entuk, tapi nek cara padha mbek carane wong musyrik iso iso yo iso terjebuh ning nggone tapi nek cara sesuai cara sunah ora katerjebuh ning nggone kesiri, kesyirikan. Mulane kudu ana no, ilmune mesthi yo tujuane syafaat utawa tujuane mendekatkan diri ning Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan iso to ape Allah saged? Mung sampen dengan jaruh, terus heleng roh pato, heleng mati. <laughs> roh pato langsung heleng mati. Ya kira-kira aku ini yoi no, sama, nanti saya kemurku es piro. Kan ngono, meneh saiki kemurku corona yang merek.